Roll. Action. Yus bos, besok tak golek yang rono. Mbok nek petuk. Yo, hati-hati. Sun Mas ya. Oke. Rupane kaya garangan. Wes. Kaya mentolo men sing ngongkon iki. Ndi wong iki? Masuk kae. Lele. Kenapa? Sampeyan arep ndi? Golek main baji Kok kono mae Lah karo main baji. masalahe. Aku mang kongkon nyeket nggo sesek. Wah, ketepaan nek ngono bos. Ki mau aku golek main baji, ora petuk-petuk Jelalah, kok petuk awakmu to bos? Sakjane jenenge baji ki sapa to komplite? Jenenge Bajimat. Tapi nek kene kondange awet budek. Jolaya. Gane wong eruh. Omahe adok widek to. Dedek lek. Kuwi kono lho. Ya wis ngono, aku terno. Ayo. Bos, Apa? papa aku jauh tolong awakmu no, kira-kira sapa gak? Tulung apa? Ki ngene, Bos. Aku kemang kati sok mubeng-mubeng. Sikilku pesel kabeh. Terus Pom awakmu sing gedekan, aku sing numpakno piye? Wis to, kok aku lek dhuwit ngene baji, tak weki. oke. Lah yo ngono. Yuk. Napa lek? Matane. Sikil gua pindes no Gak lu aku lek. Ayo budal. Duh. Kok mau tinggal toh? Aku mau numpak Alhamdulillah, ki mau daganganku jamu laris. Wong usahaku sing penting yakin. Wis to, panggah uman, nuruti gengsi ya ramangan sumsum. Alhamdulillah. Jasekku wis medun, masuk petuk candos. Yes. Weteng lowe. Wah, begae enek warung buka.
Yuk. Yuk. Ya sih. Yuk. Mangane nek gak? Enak. Ya apa ta yuk jangane? Komplit. Soto. Rawon. Bubali telur. Lodeh. Tumpang. Soto ayo. Soto. Heeh. Yo, tunggu sih. Aduh, lah kok soto entek. Kang, soto entek iki piye? Rawone wis yuk. Rawone entek, Kang. Bubu Bali ndok ae wis. Aduh. Bubu bali ndok karena bumbu tok. Lah apa kontek to yuk. Lah nek apa to? Karena sego tok iki piye? Wis, gak apa-apa yuk, segotok. Timbangane aku keluwen. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya, cikokne. Ngono omongnya komplit. Andi ini ditawak-tawakne wong. Nah, Kang. Puronen lah ya. Iki ngombene digane pisan muga. Banyu putih yuk. Banyu putih. Wis. Iya. Solo yuk ya. Ah, jadi suduhan barang kesuwen. Sak luwe kok. Kang, iki banyune biyu, mboyo sing alon-alon. Sak luwe yuk. Walah. Tak jangan berisik ya. Ya yuk. Enteng. Jane menungso akan lagi kondi, kemjang bayi. Segotok iso kolui bangetan. Permisi Pak, Assalamualaikum. Pak, Ke sapa kebenene celak-celorane senyauri. Pak. Piye to wong ki? Celuk yo malah ndelongo pi. Cowi pak ket mama delongop. Ra iso potok. Lah ya to yuk. Enek cawe itu ayu nih kok koyok ngono to. Alah, biasa wong lanang. Angger wong ayu matane mendulu. Lho kuwi, gayono matamu en apane kuwi? Upo yuk. Apa? Opo? Biyu lagi iki aku. Roh upo kok sabone mata. Kang. Neng didinggon kuwi wong mangan, cepresi neng pipi, neng irung. Lagi kok iso mlatik teko mata. Ki mung carane mangan gek piye? Sajane yo biasa yo nek ku mangan. Tapi mbuh ki mau kok semerti teko mata to. Apa aku saking luwene yo. Dasare pancen wong kemproh yo. Tapi gak nemen kok yo. Alah, Mbak, Ayo kenapa aku. riyen? Iya Mbak, kita sampean anak perlu apa? Ngeten lho Bu, kula badhe nawakaken jamu herbal saking Kalimantan. Nun sewu. Mbak, nah ini khasiate apa Mbak? Segala macam jenis bentuk penyakit saged kok Bu niki. Mbak, jamu galian sing set enak apa gak? Walah,
Kok ya pas telas to, Bu niki wau. Aduh. Sing tak golek kok yo renek. Gak apa to Yu. Awak wis karek badan ya kok. Koyo musuhe. Rumangsamu lho. Ngene-ngene aku dagangan. Nyawang aku timburuh nih yuk. Malah ya wis, Mbak. Kang. Iki lho. Anak jamu, mbok menawa cocok. Ambil mburise ya, Mbak. Ayo. Mbak, jamune ben kuat enek po gak? Wah, ketepaan, Pak. Pas katon setunggal niki. Jojo Pak to. Mas no. Mbak, lha iki regane piro? Murah niku, namung 20.000 mawon. Lah terus carane ngombe piye, Mbak iki? Mangke jenengan godho. Lah bayine sak piro? Bebas niku. Bebas piye to, Mbak maksude? Tak timba kenging, kali timba nggih kenging. Piye to, Mbak? Jane niat ngombe jamu apa arepe mbah-mbah to? Alah namung guyon kok kula. Nggih umume tiyang nggodhog jamu ngoten nika to. Ya wis, tak tukune Mbak iki. Cek, sama ngaten dilut ya. Yu. Oi. Aku nyilih duwite 50 enek po gak? Iki apa? Ini duwite jamu kalah. Duitku atusan nek. Yo, tapi dibalik nih. Iya ya Yu. Lho Mbak, duwite. Waduh, mboten enten bebas to niki. Gak enek Mbak. Duitku sing paling cilik lho, enek nggur kuwi tok e. Liyane sak dompet abang kabeh. Lah niki kula mboten gadah susuke. Alah samang gowo Mbak, gak apa-apa. Jumene duit 20, susukku 50 75 kuwi lho gak tau tak jaluk. Saestu niku. Wis to Mbak, lek ora percaya sampean takoko sak gayam sak kenton sing jenenge Jaiman Bungkeng juragan seseki wonge kaya apa? Nggih suwun lho lek ngoten. Mbak, lah daleme sampean pundi to? Wah, mboten ajek e. Lho, kok gak ajak piye to Mbak maksude? Lah pindah-pindah iki. Pindah-pindah. Mbak, pindah-pindah kok koyo manuk to? Manuk napa niku? Manuk empret kuwi lho Mbak. Anggere nek pari panen ning kono, ngebyong nek kono. Anggere nek pari panen nek kene, ngebyong nek kene. Iso ae sampean iki. Yo mes no titi. Jaiman Bungkeng e. Mbak, boy aku dikek nomor HP-ne to. Mbok menawa jamune iki engko cocok, kan aku iso halu sampean. Oh nggih. Ya sampun lek ngoten kula badhe nyuwun pamit. Kok kesusu ae to, Mbak? Nggih, niki kula badhe keliling malih. Oh ya wis lek ngono, sing hati lho ya. Nggih. Mbak. Kok tak halo ya? Tah potongane kok ganjel trek kak. Kok tak halo pokoke. Dah nyo yo. Masalah. Kayak piye to yu? Gegeti wong ae. Ya kuwi oleh-oleh wong penggaweane ndelongo pae kat mang. Yu, gak tulunge to. Ora sedi tuwek nek kok. Ane wong tiba ora malah ditulungi. Malah seneni. Tinggal melayu wae.
benek. Loh, nang ndi menungso ki, Meng? Lah tenan, ledekan ilang. Panjang menungso ora genah. Utang duit 50. Batok ya bazar. Titan ngasih lewat kene. Tak gandring sikile. Gangten srek atiku. Terang kebacut. Ninggal kok ninggal sandal. Rambut jaji pisan. Tapi gak apa deh, lumayan timbang ora. Aduh, wetengku mules. Mosok segone iki mang mambu. Aduh. Bobol. Wes. Gak oleh iwak malah oleh gombal. Wis sawah opo ki mau. Wow, wedhus. Sopo sing ngletok nek kene iki mau? Wah, lah kuwi. Bongko iku kelakon udo mulih. Tinggal mulai. Lega. Aduh, lah nyandi kathokku ki mang. Mosok keli. Kang, digolok apa sampean lho? Golek iwak, Lek. Golek iwak kok ngono to? Heeh. Lah terus nek mulih piye ki engko? Wah, legae nek sak. Wah, lumayan iki.
Yes, aman ki. Wah, ojo lali lo seng, di like, komen, subscribe dan share sebanyak-banyaknya lo yo. Wes to, sing penting yakin panggah oman. Oke.